Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil alam. Alladzi 'allamana ma lam na'lam. Walladzi arsadana li hidayatihi 'ala mamarrisuhu wal awam. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa safiina wa maulana Muhammadin sayyidil arabi wal azam wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram amma ba'd. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Hadratul Mukhtaramin, wonten ngarsanipun poro alim, poro kiai, poro bini sepuh, poro sesepuh, soho poro rawis duyo, langkung bobo kepala desa, terasan, telasan sak perangkatipun, dulur-dulur BPD, ketua-ketua RT, ketua-ketua RW, jamaah Masjid Ataibin, ingkang insyaallah tansah badhe dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma alhamdulillah dalu menika kita tasih dipun keparengaken dening Gusti Allah. Tasih dipun paringi kegiatan kesehatan saha kesempatan saged sareng-sareng makempal silaturahim. Ngurip-urip dalune wulan Ramadan sing sampun mataun-taun panjenengan tindakaken kanthi istiqomah. Mugi kanthi pengaosan panjenengan sami dalu niki saestu, mugi kita sedoyo kalebet umat ingkang sih dipun rahmati, dipun kasih sayangi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sehingga kanthi kula panjenengan sami dipun tresnani, dipun kasih sayangi dening Gusti Allah, insyaallah saged njalari gesang kula panjenengan sami tansah mangke wilujeng bagya mulya wiwit ngalam donya dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Kranten kene iki sing dikersake Gusti Allah, Pak. Awake dhewe umat menungso niki penduduk swarga. Dening Gusti Allah kula panjenengan sami niki diarep-arep, kowe iki penduduk swarga. Sok mben do bali ya mulih neng su. Aja nganti kesasar neng ne. Apa meneh kecantol neng alam. Rugi, Pak. Awake dhewe niki penduduk swarga. Isoe balik mulih neng swarga lewat kelas siji alam ruh. Kelas loro alam kandungan, kelas telu alam dunyo, kelas papat alam barja, nembe kelas limo alam akhirat. Nah, teng alam dunyo niki awake dhewe niki ujian. Ad-dunya mazra'atul akhirat, dunyo niku mung sawah ladange akhirat. Sawah ladang niku nggih nandur napa nggih turu? Sawah ladang niku nggih nandur napa nggih turu? Nek ana sing pengin turu nang blethokan monggo nderekke aku ra melu-melu. Tapi donya niki mung sawah ladange akhirat, wa taghi fi ma ataqallahu darul akhirah, urip ki sing penting golek kanggo akhiratmu supaya kowe sok ben uripe nang kono luweh mulya timbangane nang alam. Diarep-arep Gusti Allah, Pak, penduduk swarga do bali ya mulih nang isu. Lamun palastro. Loro wis. Loro. Alhamdulillah. Lho apa eneng sok ben suwan ngersane Gusti Allah kok ora utuh. Ngendikane Gusti Allah, "Wa man a'radha 'an dzikri fa inna la'u ma'isatan dzangka." Nek uripmu nglalekke pangeranmu, uripmu nyepelekke agamane Gusti Allah, dijamin uripmu ning alam donya mesti bakal cilaka.
sengso ana lewane maido. Kene aku ora ngono. Bukan ora, Pak. Durung. Menungso niku pangkate seri, keser-keser ya tiba. Nyepelekno agamane Gusti Allah, ngelalekno pangeranmu. Tuwamu saya tuwa saya keple. Iki. Nek perlu anakmu gak ngopeni sompen. Anak niku lara ditambake duweke apa didol supaya anake mari, Bu. Ning gandang le tuwa nglalekke pangeran seorang gagas agamane pilihmu nek milih mantu ya pilih sing sugih. Ya wis titenono wong cidra mangsa langgeng. Anak cilik mbok openi yo. Nyelot saya tuwa. Menungso niku kan grafike pol 40 tahun. Nek wis kliwat 40 tahun iki karek ndrojoke grafike medun. Saya rabako, saya ringkes, saya keple, saya lalen, saya budek, saya jak omongan hae. Nggih napa boten? Nggih. Lha anakmu sugih, mantumu sugih mergo kowe milih ya sing wong sugih kira-kira gurunan ngopeni wong tuwa lara napa mboten? Wis openono Mas ndak sasi tak kirimi Mas. Nek perlu diguak ning pantai asuhan. Dadi nalika anak lara ki sampean le nambake brengkiyeng. Apa duweke didol ben mari tapi jenengan nyelot tuwa kowe saya lara anak putu paling teko ngene mudine. Din pasrah nika Din. Napa Mas? Niki putra-putra pun ikhlas doyo niki. Mudar apa mudar? Ayo ngene iki lho. Nenek wong tua nyang anak mahyar yu cetok. Wong jenenge anak yu penerusé sejarah. Kabeh mudeng yu kasih ibu. Kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya. Kuwi wong tuwa nyang anak, tepuk tangan anak-anak. Lho wong tuwa nyang anak kaya ngoten niku, Bu. Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang sepenggalan. Lagek iso nyambut gawe dilo ngono ngeramik jubin. Bapakne mbokne wirawiri disentak-sentak. Ora wirawiri kono. Pleset mudar. Yo malah wong tua dimudar-mudarke. Makane aja nyepelekke agamane Gusti Allah, aja nglalekke pangeranmu. Kowe diparingi anak pasrahno marang Gusti Allah. Mergo uripe menungso niki dari Allah, oleh Allah, untuk Allah. Duripke Gusti Allah diparingi nikmat dening Gusti Allah, dicepaki rejeki dening Gusti Allah, kapan-kapan baline ning ngersane Gusti. Lantarane urip dari manusia, oleh manusia, untuk manusia. Kowe lahir dibrojolke mbokmu, mbokmu menungso apa udu? Lahir ning alam donya ditulungi wong apa mbrojol dhewe, Pak? Uripe karo dulur kanca tangga apa urip dhewe? Loh, pertama kali kowe teko ning alam donya ditulungi wong, sesuk ninggal donya glundung dhewe apa dipikul wong? Pertama kali adus didusi wong, sesuk terakhir adus dhewe apa didusi wong? Pertama kali kelamben dikelambeni wong, sesuk terakhir kelamben dhewe apa dikelambeni wong? Nek wis kaya ngene iki pantes mboten menungso urip kemaki. Pantes mboten kemayu. Pantes mboten semuge. Pantes mboten adigang adigo ngadiguna. Ora pantes mula Gusti Allah ngendika wala tamsi fil ardi maroha. Urip ning alam donya mung sedelo ki aja glelengan, aja glilang. Dadi menungso
Ojo angga angga. Men kepiye pirang-pirang ra apa-apa ya. Dadi nek kowe gelem nindakake nyambung hubungan dateng Gusti Allah, nyambung hubungan dateng sak padha-padha, tegese kowe gelem nindakake agamamu, insyaallah ora bakal ciloko uripe ning alam. Sebab nek kowe nyepelekke agamamu ora mung cilokane, ora mung ning alam donya, tapi isih ditambah wanaksuru yaumal kiamati a'ma. Sesuk dina kiamat kowe digawe wuta. Lha nek Gusti Allah ancamane kaya ngoten niku, Pak. Mending wuta ning alam donya le nuntun kathah. Nek wuta ning kono kan gampang le nyeleksi. Sing sowan ngersane Gusti Allah ki le klamben. Ledo klamben, ledo melek yu bagiannya lembaga ke malaikat Ridwan, bagiannya lembaga ke malaikat niki rumbungan keng pundi niki terasan monggo pinara alhamdulillah mergane seragame anyar-anyar iki. Sing sowan ngersane Gusti Allah niku klamben tur melek bakal dimanggake among tamune Gusti Allah le jaga swarga malaikat rid. Tapi sing sowan ngersane Gusti Allah kok wudoh tur wuta. Wong wuta niku roh dalan apa mboten? Lakune lancar napa jlingak-jlingu? Tetek napa celelak-celelek? Niki bagiannya lembaga ke malaikat Malik bu le jogon rokok ngiwo yu ngiwo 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 mas ngiwo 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 ngelumpuk ngiwo golek ke sapu gerang disaruk pisan yuk reh rokok kan nyeblung lah kira-kira awak dhewe sok ben suan ngersane Gusti Allah penduduk swarga bali mulih rono pilih dimanggake apa pilih direh. Pilih dimanggake apa pilih diret? Nalar-nalaran mawon. Umpama niki enten sing rawuh pengajian niki kok wudoh tur wuta. Kira-kira dimanggake ken lenggah teng arep napa ken bali. Teko ngaji kok wudoh kotar-katur gondal-gandul. Tur wuta iki. Kira-kira dimanggake apa ken bali, Pak? Awake dhewe pilih dimanggake apa pilih kon bali sok mben? Agama niku nek wong Jawa ngarani ra ageman. Ageman niku diagem napa dicentelke? Diagem napa dipamer-pamerke? Diagem napa dobat-abetke nggo nyeblaki wong? Saiki anggere iso ngopo sithik ngono dikandhane bedudune setengah der, Pak. Karo lurah barang ya ngeyele setengah der kok. Kuwi apa lurah-lurah rasa trigis ngono kuwi. Dasar wong kurang ajar iku ra ngoten niku lho. Nek kowe iki wong beragama, agama ki nggonen tindakno agama ki ageman. Awake dhewe niki wong Jawa, kowe Jawa apa Cina? Jawa. Jawa mudeng ayu. Mingkar mingkuring angkara. Akarana karnan mardi siwi. Sinawung resmi ning kito. Sinubo Sinukarto mereh ketarto pakar tining ilmu luhur kang tumrap neng tanah Jawi agomo ageming aji dong. Maksudnya nopo, neng jaluk aja nuremu agomomu apa tindak no tenan? Agomo jonggo dolanan, walek-walek yuk ciloko uremu sengsoro ngalam donyomu wuto sesu akhirati. Nek wani dolanan agomo hati-hati. Mula Gusti Allah pengen nyelametke awake dhewe niki kanthi paring agomo. Supaya do dinggo, supaya do ditindake, orang go pinter-pinteran, orang go udur. Beda agama ya lakum dinuku bali adin wis kowe ngibadah caramu, aku cara agamaku rampung, Pak.
Podo agamane beda aliran, le siji aliran listrik, le siji aliran air. Aja tok war konslet, Pak. Lah terus piye? Ya wis, mlaku dhewe-dhewe, lana maluna walakum. Kowe ngono-ngono aku ngene ta, ngene. Aku ora ganggu kowe, kowe aja cengkre karo aku. Janjiane sapa cengkre, cengkrene bali nyang awake. Wong urip kuwi ngunduh pakartine dhewe. Sing ngono sapa? Kok aku. Gusti Allah, Pak. Ngendikane Gusti Allah cetok. Gusti Allah niku pun ngemutke kula panjenengan sami. Wa alaisa lil insan. Ora ana nasib elek utawa apik mungguhe menungso illa masanga kejaba elek apikmu bejo cilakamu kuwi akibat tumindakmu dhewe. Wa anasa ya usaufa yura apa wae sing kok tindakke kabeh bakal dibalekke nyang awakmu. Yes. Nek kowe cengkrem ten ana cengkremmu bali nyang awakmu. Nek kowe jail-jailmu bali nyang awakmu. Nek kowe util ten ana utilmu bali nyang awakmu. Nek kowe cerewet. Bali nyang awake. Kabeh ngunduh pakartine dhewe. Mula wong Jawa muni becik ketitik Allah. Sopo sing salah mesti bakale delok ana wong ngeyel-ngeyel ki mesti rak do setruk dhewe-dhewe. Kopi ae anyar bendino ganti. Agama kok nggo dolanan. Kajen napa mboten? Senajan munggah kaji ping 17 krungu adzan ra mangkat tangga-tangga le ngelokke piye? Wagas kuwi Mas. Lah ngopo kaji kopet gagas. Ana kaji kok galak util yo, tangga-tangga le ngelokke piye? Wah, gagas niku Mas niku kaji tomat. Tomat pripun? Gak ini mangkate mewek-mewek tobat. Bareng saiki tekan ngomah, kumat. Mangkate tobat mulie. Yes. Selamat napa mboten? Selamat ora nek kaya ngeten niku. Kula matur. Kula sonten niku wau jadwal ngaos buka bersama teng ledok pedan Ar-Rahmanku, tapi diserobot kali Bu Bupati buka bersama teng rumah dinas Bupati. Ayat Quran sing terakhir turun surat Al-Baqarah 281 9 hari saderenge Kanjeng Nabi sedo. 9 hari saderenge Nabi sedo Gusti Allah nurunke ayat paling terakhir. Wattaku yauman turja'una fi ilallahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudzlamun. Eling urip iki kowe do wedi yo ana sawijining dina sing dina kuwi kowe diadili ning kowe ora didzalimi. Becik ketitik Allah. Nah niki lho Bu, niki surat paling akhir 9 hari sakderenge Kanjeng Nabi sedo. Nek surat Al-Maidah ayat 3, surat terakhir tentang halal haram, tentang hukum, mandat 81 hari sakderenge Kanjeng Nabi sedo. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum wa raditu lakumul Islam madina. Ana ing dina iki wis ingkang sampurnake agama kanggo kowe. Lan ingsun ridho Islam iki dadi agamamu. Gusti Allah nyelametke awake dhewe kanthi paring agama. Wong Jawa ngarani ageman. Agama sing pun disampurnake Gusti Allah jenenge agama Islam. Nggo apa iki? Munggo to perlune pangeran nurunake agama mring kowe amrih slamete uripmu ning donya tumekaning akhirat. Jujuk ing suwarga aura ing neraka. Jujuk ing suwarga aura ing neraka.
rukun Islam pinten? Jadi Gusti Allah niku nyelametke awake dhewe kanthi paring agama. Agama kuwi ageman, ageman niku di agem ditindakke. Mula agama niku diagem. Mula Gusti Allah nanti kok nek kowe wis ngucap kalimat syahadat rukun Islam nomor 1 aja mung syahadat tok. Nek kowe dadi wong Islam kok gur syahadat tok jenenge gur mlebu tok, bluk ngono. Iki gur nyangkem tok terus ra ngopo-opo iki ngopo. Ya ketikane Gusti Allah kabura maktan indali antakulu malataf alun, dosa sing gedhe banget wong sing iso ngomong nek ra iso nglah. Nggih napa mboten? Wong Jawa muni kan telo diwadahi goni, ondo dipakoni, jar koni, iso kondo ning ra iso. Lah terus piye? Lah nek kowe wis ngucap kalimat syahadat. Islam ki rukune 5, nek gur tok tindake siji ora dadi. Islam kok syahadat tok sesuk lu tekan swarga KTP-ne tok. Antek malaikat Ridwan niku gedhe-gedhe, Pak. Iki KTP ngumbruk ki menungsane dening ngendi? Lah wong e gur syahadat tok, Pak. Islam rukune 5, nek tok tindake siji ora dadi. Tok tindake loro ora kanggo. Cepat nek kowe gur syahadat tok, kowe padha karo agek serandalan tok. Mosok wong nganggo pakaian serandalan tok dhuwur kotar katul gondel gandul. Tok tindake loro ora kanggo mangke, Pak. Kula nek kebacut nyekel mik mboten mangkat mungkut mboten mungkin leren ngombe, Pak. Dadi nek medangi kula niku nek dek sak derenge, tur nek kowe nek jenengan gelem medangi ra gelem bubuti or kosol. Mboten bakal gerok, Bu. Tenang mawon mboten. Kula mbok dicepaki pentene mengke nek pun rampung PN yo tenan wis. Ane kok senek kok teh. Dadi kaya ngoten niku. Kowe aja mung sahadat tok. Nek wis kowe ngucap kalimat syahadat. Ya wis tindakno aja tok pilih sak karepmu. Supaya Islam nek tok sindake siji ora dadi, tok tindake loro ora kanggo. Wong Islam kok gur syahadat karo muga kaji tok kan padha karo serandalan ruko pian tok. Mosok ana kaji gendeng. Jipatolang kaji mlumpat. Anune ilang ngene. Ora patut. Nek wis kowe ngucap kalimat syahadat wis tok ucapke iki mau harus satunya kata dan perbuatan apa? Dua kalimat cara nasi daria to. Dua kalimat dalam syahadat. Maksudnya dua kalimat napa? Siji syahadat tauhid asyhadu alla ilaha in. Loro syahadat rasul wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Makane nasi daria lagune kan dua kalimat dalam syahadat ku ucapkan setiap saat tiada Tuhan selain Allah Nabi Muhammad Rasulullah. Nek wis kowe ngucap kalimat syahadat kok kowe istiqomah tegese begitu ngucap kalimat syahadat bendino ngucap kalimat syahadat sauti-luti lepeng sauti-luti lepeng kok iso limo subuh takiyate piro dhuwur takiyate piro asar takiyate piro maghrib takiyate piro isak takiyate piro siji tambah lur piro yu. Nek kowe wis ngucap kalimat syahadat sauti-lutile sedina sewengi kudu ngucap kalimat syahadat ping 9. Saben takiat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nggih napa mboten? Tegese napa? Nek kowe iki iso dijenengke nganggo agamamu bar ngucap kalimat syahadat mesti nek kowe terus sholat. Gini apa boten? Sholat kuwi ditindake nganti tumekan ning pati. Mergo sholat kuwi gue bedake antarane muslim karo kafir. Kowe sholat muslim, ora sholat kafir. Sesuk le dikisah pertama kali le diitung niku sholate pun nek sholate sae lender sae. Karek sholate kula jenengan sami niki sholat capopo sih?
Salat cap apa? Mesine salat sing ditindakke krana Gusti, ora krana sapa, ora krana apa? Namung krana Gusti bener madhepe nyang Ka'bah, menyatukan arah. Ning awak dhewe nyembah Ka'bah napa nyembah Gusti Allah? Tetep usolli fardhol isai arba rakaati mustaqbilal kiblati adaa imaman pemakmuman lillahi lillahi kaya dawuhe Gusti Allah. Kul kandakno, ucapno, tindakno apa? Inna sholati wa nusuki wa ma'iyaya wa ma'amati lillahi rabbil alamin lillahi rabbil alamin. Sak temene salat kula ibadah kula urip kula lan pati kula karana Allah kang mangerani alam sedoyo. Krana Gusti aja krana sapa aja krana apa nek wis kabeh iki nggone nindakake krana Gusti Allah mesti iso guyub rukun karo sapa wae Pak. Ning nek wis ana niat liyane kadang-kadang menungso kan nganyelke pengin dianggep tokoh, pengin ning ngarep, pengin diarani pinter. Ayo kon muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya malah inna sholati wa susuki wa ya makawasaki. Iki wong ora sadar nek bondo iso gondol, ora sadar nek bondo iso gondol, makane glelengan gur dicak bersatu angele setengah dar Pak. Alasannya pirang-pirang, nek perlu golek ke dalil. Tidak ada dalilnya ini. Mutiari angel. Menungso kok angel tatanan ya. Nek krono Gusti Allah, kowe disatukan pasti mudah. Kowe krono Gusti Allah, ha-ha. Kowe ya krono Gusti Allah, ha-ha. Kowe ya krono Gusti Allah, ha-ha. Ya wis ayo bareng. Kira-kira gampang mboten? Ning nek wis krono ne ora krono Gusti Allah mesti ngeyel, Pak. Nah aku ya mulai gembilune teko Pak. Gua blokoe dadi keminter kae. Eh lae lo sawo dipangan uler. Eh lae lo goblok. Koso tenan. Saking pentingnya salat pusing kudu ditindakke krana Gusti Allah. Aja nganti ninggal salat. Kanjeng Nabi ngantos dawuh, Pak, soli kok iman, salato karo ngadeg. Fa illam tastati faqomi dan nek kowe ora iso salat karo ngadeg, salato karo lungguh. Fa illam tastati fa ala jamben, nek kowe ka salat karo lungguh ora iso salato karo. Wah, elok men. Jamaah Taibin iso salat karo turu lho, Pak. Balap bolin. Fa illam tasate fa ala jambin nek kowe ora iso salat karo lungguh salato karo ngleh turu.
ngono wae se ditambah Pak Lurah. Wa ila fa'om. Nek kowe salat karo nglekar ya ora iso wa ila fa'om. Sak posisi-posisimu sing penting genep wacane takbiratul ikram tekan salam witekne nek bokonge bubulen parti sontek kuloro ngene iki. Wis salat yo. Wow. Ayo salat sik. Sholli fardhal isya ya. Allahu akbar. Ya wis karo ngene iki, Pak. Iki jenenge wa ila fa'om. Mergo napa? Saking pentinge salat, tidak ada alasan untuk meninggalkan apapun keadaan kita, walaupun baru sakit kaya dene wong wukuf teng Padang Arafah, walaupun nembe dioperasi, Pak, tetep tanggal 9 Dzulhijjah digowo mlebu ning Arafah sak ambulane. Walaupun nembe niki dudel-udel, tetep mergo napa? Al-Haju Arafah. Nek dhek ora digowo ning wukuf ning Padang Arafah, Pak, ora haji. Ini awake dhewe iki mung lara untu ngono wis salat yo. Ora lah ngopo untu kularan. Lah lek go salat ki untune kok uji. Ini lho. Niki maksude ngoten niku. Dalam keadaan apapun awake dhewe ora kena ninggal ngoten lho yu. Paham mboten? Aja tik-tik kok. Wah, aku lah gak bocor. Nek gak bocor memang ora kena salat, Pak. Tapi nek wis rampung ya aja ngaku. Ngono, paham? Nah, ngoten lho yu karepe. Lho. Bocor ya tekan tekan tambal ban ngono ora iso, Pak. Urusane beda nggih, Bu nggih. Tenang mawon. Selama jenengan niku sregep jamaah, nalika nembe bocor jenengan tetap dianggap jamaah dening Gusti Allah lho. Kenapa? Karena dia tidak melaksanakan karena ada halangan syar'i, alasan syar'i, boleh tidak sholat. Tapi nek mung alesane lara, kuwi ora kena ninggal tegese napa? Kowe dadi wong sing istiqomah. Nek kowe istiqomah, sekali syahadat kok sedina sewengi kowe syahadat ping 9, sautil-utile lho, Pak. Urung nek kowe engko bengi sholat hajat, terus kiamulail, terus esuk-esuk njaluk rezeki sholat duha, ijik sholat qobliyah, sholat ba'diyah, kan berarti saben takiyat maca syahadat. Mula kula matur sautil-utile ping 9 niku wau. Takiyat niku. Mergo napa? Tidak boleh ditinggalkan mergo napa? Dadi wong sing istiqomah. Nek kula panjenengan sami istiqomah insyaallah ngendikane Gusti Allah. Qalu rabbunallah. Qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahyan wa absirhum bil jannati allati kuntum tu'adun. Qalu rabbunallah. Sing sapa wong wis ngucap wis ngakoni menawa pangerane iku Gusti. Tsumastaqamu banjur istiqomah. Ora mulah, ora mencla. Tatanazzalu alaimul malaikah. Uripmu bakal didampingi para malaikat. Gandeng uripmu didampingi para malaikat. Ala takhafu. Uripmu ora bakal duwe rasa khawatir. Wala tahyanu. Lan uripmu ora bakal duwe rasa susah. Mergo napa? Wa absiruhum bil jannati lati kuntum tu'adun. Dijanjei bakal oleh suwargane Gusti. Mula wong sing istiqomah dalam keadaan apapun mesti uripe ketemu sasira Ramadan iku napa? Kesempatan bagi kita semua ngobong elek, ngobong regetan, apa-apa kelumpuke diobong dalam sasi Ramadan. Kira-kira regetan pirang-pirang nek mboten diobong resik mboten.
Makane Ramadan manfaatno dinggo gandeng Ramadan ku obong-obong, manfaatno kanggo ngobong dosa keluputane awake dhewe, kekurangane siale kabeh diklumpukke disulet diobong ana ing sasi Ramadan. Maknane obong-obong, Pak. Itu bulan yang tidak cuma dimuliakan oleh Allah, tapi bulan sing disucike dening Gusti Allah. Nek bulan sing dimuliake kan 4 bulan berturut-turut, Bu. Rejab, Ruwah, Poso, Sawal. Ini bulan yang dimuliakan oleh Allah. Rejab, Gusti Allah peristiwa Isra Mi'raj, awake dhewe didhawuhi supaya wong urip gelem nindakake salat. Nek kowe wis salat, hayati nilai yang terkandung dalam sholat. Apa? Sholat itu panggilan pertama bagi kita. Sekaji itu panggilan kedua bagi kita. Panggilan ketiga, innalillahi. Sholat itu panggilan pertama, Pak. Rejab Isra Mi'raj didawi sholat Allahu Akbar. Wis wong wis takbiratul ihram iki Allahu Akbar plek ndingkluk ngawas keling go sujud, Pak. Tur mesti sedhakepe miring rene, mergane napa? Sutange dawa kaya ngapa kabeh iso rapet, Pak. Yang kedua, iki nek ngene iki persis iki sesuk semeleh nang lemah kabeh. Wong salat kan ngapalke dalane mulih Allahu Akbar karek geblake wis pasti. Sesuk awake dhewe nang jero kubur ya kaya ngoten niku, dujurke ngalor, diringke madhep kiblat. Men ra geblak dikepelke lemah jenenge gelu. Dikanjel gulune gegere bokong pun oleh bokongnya gede-gede kan lemah babute gelu pantale no kubur dewe raono kancane podo mreteli daging balune ra ngono. Allahu Akbar. Lah nek awak dhewe kulino salat, Pak, niki dadi ciri wanci lele ginawa mati. Nek watuk ana tambane. Kok ketut ya? Ana kepike sisan. Nek watuk ana tambane, Pak, nek watak. Wong Jawa muni ciri wanci lele ginawa watak kuwi digawa nganti tumekaning ati. Mula wong Jawa muni ngono Kanjeng Nabi ngendika, ya mutul mar'u alama ya isu alai kabeh sing urip bakale mati. Mati sapa le pengen mati? Maut. Islam tidak mengenal mati. Wong Jawa ya ora kenal mati. Wong Jawa ki ngarani nek wong mati kae jenenge megatro, pegatane jiwa karo raga. Raga asale kok lemah, balek kenyang lemah. Roh nyawa kagungane Gusti Allah innalillahi. Lah nek Gusti Allah ngendika, "Ma indakum yan padu apa sing ning ngarep, apa sing ning ngarepmu barang donya kuwi kabeh bakale rusak. Ragamu kuwi digawe kok lemah barang donya. Saya tuwek, saya sae napa saya koklok. Saya bakoh napa saya bobrok. Saya sekeca napa saya rapena." Mula gandeng raga niku barang donya digawe kok lemah, Pak. Saya rusak, saya rapena, mesti dipegat karo nyawa. Gandeng kowe wis rusak, kowe wis rapena, sekarang kita bercerai. Silahkan kembali ke asalmu, saya mau pulang. Pulang kemana? Ke rahmatullah. Selamat tinggal sayang, dah. Raga ditinggal nyawa, mati napa urip? Raga ditinggal nyawa, mati napa urip? Mak jendit lho. Awong mati. Lah kok mati ngopo? Dipegat nyawa. Mergo nyawa kagungane Gusti Allah, wa mang indallahi bakin, nyawa ki kagungane Gusti Allah, ora bakal rusak, ora bakal mati, Pak. Neruske perjalanan munggah kelas papat. Mula gandeng kuwi ora mati, awake dhewe nek ziarah kubur, Pak. Kan bar bulan Rejab bulan Ruwah. Bulan Ruwah ki sasine para roh. Sasine para nyawa sing wis sumare ning kelas 4, awake dhewe agek kelas 3, aja sembrono. Makane nek awake dhewe ziarah kubur didhawuhi uluk salam.
Assalamualaikum ya ahlal kubur, keselamatan mugi tetep sira marang kabeh, marang sira kabeh ahli. Ngono ae cek ditambah nyekukruk Pak. Illa insyaallah bikum lakikun. Nek Gusti Allah wis ngersake kapan-kapan aku mesti nusul. Nusul apa ora? Lho wong ziarah kubur kan ora etuk yak-yakan, Pak. Sandal sepatu dicopot aja nyat-nyat-nyat-nyat. Kuburane bapakmu ning tengah e kowe mlebu yak-yakan nyat-nyat-nyat. Sing mbok liwati kowe iki anake sapa ratata iki? Tenono bali metu tok soplok kongsor gendelen iki. Mula ziarah kubur niku didhawuhi sing kaya ngoten niku, Bu, lepas sandal, lepas sepatu, uluk salam. Kuwi ya nyawa urip, Pak, ora mati. Afsus salam keselamatan. Assalamualaikum ya alal kubur. Jenengan salam dijawab ora kira-kira? Ning jawabane jenengan krungu apa ora? Apa krungu ra jerantal rasih do nekar. Assalamualaikum ya alal kubur. Waalaikumsalam. Apa meneh sing jawab rada cengengesan iki? Wis kok ngisor cungkup jugruk sisan. Assalamualaikum ya alal kubur. Waalaikumsalam. Kira-kira apa jenengan krungu jawabane apa nyekar? Mula digawe ra krungu pe. Cek bejo kemayangan. Duku yo ngeten iki lho. Allahu akbar. Dadi awake dhewe kabeh bakale maut, Pak. Pak kabeh bakale megatro. Raga bali rono nyaur utang. Kowe saiki nganti tidak numpak kendaraan. Bahan bakare bensin, bensin asale kok ngendi? Tulang belulange wong biyen-biyen, minyake ngendap medhun dadi minyak tok sedot, saiki tok tumpaki. Rogane awake dhewe kok lemah, somben balekke nyang lemah, awake dhewe bali rono dikubur yo padha mreteli daging balunge, minyake medhun dadi bensin, somben disedot anak putu genti, metamet Mbah kula tumpaki genti, Mbah. No. Main dakum yang padu, nyawa nutuke laku, ora bakal rusak, ora bakal. Mula gandeng kaya ngono kahanane. Kanjeng Nabi ngendika, nek wong Jawa muni ciri wancil lele genowo mati, Kanjeng Nabi ya mutul maru ala maya isu alai. Kabeh sing urip bakale maut. Maute sing do urip iki sesuk rata-rata jumbo kelawan amal tumindake sing kulino ditindakke nalika Lah nek uripe kulino salat, Pak. Uripe kulino takbir, tahlil, tahmid, tasbih, tahlil. Sesuk pungkasane dituntun wong wis kulinane ngono, sesuk kejet-kejet dituntun insyaallah saged napa mboten. Mbah, la ilaha illallah. Allah. Sing ora kulino ngucap Allahu Akbar, la ilaha illallah subhanallah, Allahu Akbar, kira-kira sesuk dituntun saged mboten, Pak? Sing nuntun ngantek kejuas. Ora iso, Mbah. La ilaha illallah. Elek kok dituntun la ilaha illallah. Wong elek niku Israil rawuhe kok kiwa, Pak. Kok kiwa niku lek ketok geni bulan-bulan neraka kaya. Kene kok dituntun, Mbah. La ilaha illallah. Ora bakal nyaut, le nuntun digajul kok mburi goblok nuntun dawa-dawa ngono. Nyok kowe le pinter tuntunan, Mbah. Allah. Allah Allah. Uripe ora kenal Gusti Allah jeng ben ajeng sedo dituntun Allah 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 saged mboten? Ya mutul mar'u ala ma ya'isu alai. Tuntunen wong lek ketok geni bulat-bulat. Lho, janjiane Israil jemput awake dhewe kan ndelok rapor. Rapor sing digawe malaikat Raqib. Kowe arep jemput sapa? Jemput ul kiyemnya rapote. Nek rapote apik kan malaikat Israil elok mencah. Nek rapote sae, Pak, uripe apik, akhlake, akhlakul karimah. Ngulinake kebagusan, gelem ngibadah, Bu. Israil rawe kok tengen assalamualaikum ya tul qiyam. Rawe kok tengen, Pak, tur uluk salam. Titi wancine kowe munggah kelas 4. Mula mapano ayo tak jemput, kowe ora usah wedi kalau papan panggonanmu luwe apik timbangane le tok nggone saiki. Mula wong sakarotil maut neng lengen-lengen mesti, Bu, mesem. Mergo papane luwe apik. Beda karo sing neng lengen rono. Wis galak
cengkre, utel, belit, cerewet. Kan rapote dicatet karo malaikat rokib atid, Pak. Malaikat Izrail ndelok nyawane amit-amit jabang bayi iki menungso apa setan iki. Rapot kok abang kabeh kok ngene. Izrail rawuhe kok kiwa, Pak. Boro-boro uluk salam. Rawuhe wis getak-getak. Lah iki cahe. Dikai kesempatan yang kelas telu ki mung sedelo. Kowe kon tumindak becik kon nandur men panen nggo sangurana. Wes ngerti nek ning alam donya kelas telu ki mung sedelo urip pira nang donya. Pira suwene paribasan ya Mas mung mampir. Lah kok ora tak gunake? Ayo ngoten niku lho, Pak. Jadi awake dhewe nasibe kaya ngono kuwi, Pak. Ngisrael niku nek jemput awake dhewe dicocoke amal tumindake sing kulino ditindakke nalika u. Makane engko dadine yu nek jenengan le ngaku Islam ora salat entenono titenono wong cidra mangsa langgeng titenono mayitmu disedhakepke wong uripmu ora tau salat mayitmu disedhakepke ya ngeyel kok tembemblek ngono. Tur mesti tele-telene rene iki ngene iki. Mang titeni ta. Loh, sampeyan nate nunggoni wong sakaratil maut napa mboten? Sing kulino nunggoni apal nggih, Pak nggih. Mayit niku nek sae ndelala sakaratil maute neng lenge mesti rono. Nek terasan mriki kok sesuk nemoni wong sakaratil maut kok neng lenge ngiwa, Pak. Mang goleke rusa-rusa wong papat po lima dirangkul ndase sak awake ditengenke ngene, Pak. Engko nek ejek ngeyel jeluken jenenge cilik. Min Allah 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 terus Pak. Tapi golek kene rasa-rasa Pak nek ora ngeyel mbrote ya ngene terus kok. Iruh geni bulat-bulat kae. Oh! Oh! Ngopo kok triung-triung? Temen susah wong kang nemai sekarat. Badan apes ngakal bingung untu kerot. Melirik-melirik meripate lambene merot. Oh, terakhir brel senggar-senggor ambekane nyembur nyerot. Kalau menjinge munggah ngancing Pak Kuk, jarak 2 jam mesti difonis dokter is dead. Nek-nek wong mati ki tunggune 2 jam aja cepet-cepet yo. Wis ayo apa-apa gak cepet yo. Nggen ndek wingi nggen kula enten, Pak. Karepe yo ngeyel keminter ngono kuwi. Nembe sedo langsung gudu-gudu golek kenceng. Sedo nembe 1/2 jam dipangku digrujuki, Pak. Badane menungso niki kan unsur biologis, miliaran sel tubuh, Pak. Jenengan idolatkan nyembelih sapi mawon kadang-kadang dadi daging, dagingnya jek obah Pak, grek-grek ngene apa mboten? Lah menungso mati agak 1/2 jam tok grujuki banyu kan dengkule karo sikute. Obah kabeh Pak, grek-grek. Sing mangku ra kulino malah dicul. Ya urip. Wong ki nek goblok aku ngene. Mayit gabo lemah, Pak. Dokter niku monis uang niku mati setelah 2 jam wis anyep wis mapan kabeh yu disedhakepke sing maune ngeyel-ngeyel ya gak ditaleni ngono ae gara ngeyel, Pak. Kali ra kulino salat disedhakepke mesti ya jembemblek ngene iki, Pak. Apa meneh ibu-ibu rekoso mesti mergane napa? Sapa-sapa dirasani ibu-ibu niku? Mula matine mlongo tenan. Hati-hati, Bu. Aja penak saiki ngrasani wong penak banget ngantek bojo barang dirasani. Penak sampean Mbak Yu bojone pinter gloro, pinter gloro, pinter gloro le bengi ku ngeselke awak ngono. Lah ngopo ngeselke awak ngoroke bantere pol le. Bojo barang dirasani, Pak. Mula kathah piantun putri niku matine mlongo esuk.
Mereka nopo gamblai ni gua kongian. Ya mutul maru alamai esu alai. Mulu hati-hati bu. Apa aja didawi niku. Wis tok wae ki manut Al-Qur'an pupung iki Ramadan nek ora remuk awakmu kaya ngono kuwi. Wis cilaka uripe ijik sesuk neng kono digawe wuto. Wong mati niku nek elek pak ngerkasake. Wis ling rumat ya rekoso, urung le duduk-duduk. Mang tekone, pripun Mas? Pun cekap dereng. Padahal kerendeng lho yuk. Padahal kerendeng le duduk-duduk walah yung jiji napa Mas? Tangan banyu kabeh iki lho. Padahal curi. Urung kok ngono le mikul saya gentayangan Bu. Mayat cilik ceking kae le mikul ngantek muni. Biar jiret abote ra jamak-jamak. Urung kok le nyeblongke ning kuburan yuk. Mas, mbok mau nek arep gorene mbok diguyur kopi. Lah ngopo? Ambune kok ngene. Dilala mayit nek elek, Bu. Engko bengi didaruske, darusno mempeng, Pak. Lek daruske ya do tiklak-tik lu kabeh. Monggo kita suwunke ngapura, kita purwakani kanthi wosan umul kitab Al-Fatihah ngono kuwi. Kabeh lek daruske nek lek didaruske elek, Pak. Kabeh mbliyut ngene iki lho, Pak. Yasin turjangun. Ngerti-ngerti wedang metu klethek agek melek kabeh. Edian ngantuk epol yo. Aku ho-ho ki ngono. Wis ketara niku, Bu. Tapi nek mayite sae, Pak, insyaallah kabeh glender, Allahumma. Lek duduk-duduk yo paringi mayar. Kula niku ngaji keliling kampung 32 tahun, Pak. Sayahene tukang duduk-duduk kuburan rung enek le iso jawab. Mas, nek ana mayit dilebokke kuburan kae sesak. Kuwi sing mungker jogangane apa sing melar mayite aku? Saya keten dereng enten le iso jawab, Bu. 32 tahun kula ngaji keliling kampung. Tak tekoni dereng enten sing iso jawab. Isoe gurdo udur. Bareng dilebokke sesak le duduk-duduk. Le duduk-duduk nyalahke le ukur-ukur. Lah kok iso sesak piye to sobong iki lho ukur-ukur goblok tenan iki kan. Ngukur mayit ora diopahi mbok goblok-gobloke nesu napa mboten? Di le ukur-ukur mau kon rene ngopo? Piye le ukur-ukur iki? Lho, ukure mlorok ning kono. Ngukur mayit ora dibayar kok tok goblok-gobloke iki le goblok ya le duduk-duduk kuwi nek. Le duduk-duduk disalahke gelem mboten, Bu? Muni opisan kas tak pelantas pacul kowe. Mayit niku nek elek gur marake udur, Pak. Kaya ngoten niku lho, kira-kira awake dhewe iki marake do udur apa marake do ayam tentrem. Muga-muga kanthi ngulinake niki. Mula ati-ati, Pak. Ramadan digunakake dening Gusti Allah siji kanggo nurunke Al-Qur'an. Mulai dari 13 tahun sebelum hijrah Quran mulai turun surat Al-Alaq 5 ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sampai 9 hari Kanjeng Nabi badhe sedo. Gusti Allah negasaken Syahrur Ramadan alladzi unzila fil Quran. Mangerteno no nek sasi Ramadan iku yaiku sasi sing ingsun gunake nganggo ngawali nurunke Al-Qur'an go apa? Al-Qur'an itu sebagai peta. Agama itu ageman, peta itu sebagai petunjuk. Lho, nek kowe iki pengen balik mulai swarga kono, iki lho saiki kowe nang kene mlakumu nuruto iki. Quran itu peta, Pak. Dan kitab suci yang terakhir setelah Taurat, Zabur, Injil, Quran. Dan Quran itu hidayah yang terakhir. Hidayah sing diparingi teng awak dhewe kan al-hidayah al-ghariziyah, insting gawan bayi. Awake dhewe niki lahir procot, Bu. Wis diparingi hidayah dening Gusti Allah. Ora usah diajari sapa-sapa kabeh iso. Contone apa? Contohnya bayi nangis, tok ruki tetek, dadak ngajari apa ora? Dadak ngajari apa ora?
Orang usah dajari iso kabeh kuwi, Pak. Alidaya al-ghorjiah insting kawan bayi. Nek lanang wadon senajan padha gobloke ora tau sekolah, nek diworke iso manak, lek ngajari sapa? Alidaya al-ghorjiah, Pak, insting kawan bayi. Wis langsung diajari Gusti Allah. Hidayah nomor loro alidayah al-khawasiyah panca indra. Ana mripat, ana irung, ana perasa, ana pendengar, ana praba. Iki senajan uglangan yang ngrayangi pas itu. Alidayah al-khawasiyah panca indra. Jenengan nembe dahar terus uglangan pet, kira-kira dahare kleru mboten? Wis pas niki Pak, alidaya al-ghoriyah. Ora eneng wong dahar kok oglangan pet langsung ngono. Aduh. Pas Pak, alidaya al-khawasiyah pancaendra. Nomor telu baru alidaya al-aqliyah, diparingi akal. Akal niki ora iso nyundul hidayah nomor 4, Pak. Apa? Alidaya as-samawiyah. Hidayah saka langit jenenge kitab suci. Mula hati-hati Ramadan digunakake dening Gusti Allah nomor 1 kanggo nurunke kitab suci sebagai hidayah keempat, apa meneh Quran sebagai hidayah samawiyah yang terakhir. Ngoten. Yang kedua, Ramadan digunakake dening Gusti Allah kanggo perintah supaya nindakake poso sasi Ramadan sebagai rukun Islam yang keempat, kudu mbok tindakake. Sapa le didhawuhi poso Ramadan? Hanya umat Islam. Kama kutiba alaladzina min qablikum, seperti puasa yang telah diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Kanjeng Nabi niku saderenge didhawuhi poso, Pak. Saderenge mandhap surat Al-Baqarah ayat 183, Kanjeng Nabi niku poso kaya posone Nabi Musa. Posone Nabi Musa kapan? Posone Nabi Musa niku poso tanggal 9 kali tanggal 10 Suro. Tanggal 9 poso bengi buka, tanggal 10 poso bengi buka, langsung nyantuni anak yatim karena 10 Muharram itu hari raya anak yatim. Tapi Kanjeng Nabi deleke Gusti Allah, "Mat, aja poso kaya posone Nabi Musa. Nek kowe takon poso-posone Nabi Dawud, sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora, umatmu klenger kabeh. Jenengan kuat mboten sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora? Setahun 365 dina jenengan le poso 182 atau 183 hari. Kuat mboten, Pak? Posone Nabi Dawud niku. Tapi yo aja posone Nabi Musa, Mat. Nek kowe poso-posone Nabi Musa, umatmu ki cilik-cilik lho. Umure karek sithik-sithik lho. Nek setahun 365 dina, posomu gorong dina, umatmu ngebaki rumah sakit kabeh. Mergo napa? Sumber penyakit nomor loro kuwi badokan. Padahal umatmu kuwi rata-rata adipati Surabaya. Rono mangan. Nganti sing jenenge ngamal nek ora ngemil mesti. Nggih napa mboten? Nek ora percaya sesuk ngenek kaya ngenekno yasinan po talilan rampung tutupen yo. Bapak-bapak gandeng acara sampun kacekap, moga kita pungasi kanthi wosan kandelah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kunduripun nderekaken wilujeng kundur. Ora kek wedang, ora kek apa-apa. Kira-kira sampean pripun? Sing arep ngadeg, Pak, kere ra nganggo apa-apa tenan iki. Kira-kira sesuk dundangne mangkat mboten, Pak? Andani umatmu, Mat, ngamal nek ora ngemil mesti. Aja poso rong dina tok, umatmu do lara kabeh. Jak salat ra salat, jak gawe masjid untune lara, anu sik neko-neko. Makane terus didhawuhi tanggal 10 Nyadran, 10 Saban tahun 2 Hijriah. 20 hari saderenge Ramadan, Pak. Hanya 20 hari sebelum Ramadan. Surat Al-Baqarah 183 dipun paringke dening Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Bar niku Pak Lurah, Kanjeng Nabi persiapan. Saudara-saudara, sokabat-sokabat UKB, sesuk posone ora kaya geingi. Ora tanggal 9 tanggal 10 Suro. Lah jeneng napa Kanjeng Nabi? Iki ayat medun didhawuhi Gusti Allah, posone awake dhewe 1 bulan dalam bulan Ramadan. Mula gandeng iki wis saban, iki wis ruwah. Tinggal 20 hari wis tanggal 10 nyadran 11 12 13 14 15 16 17 18 19 terus bar niku bulan ketok. Nah Kanjeng Nabi poso sasiro dadi baru mulai tahun 2 Hijrah Kanjeng Nabi nindake poso sasiro. Kanjeng Nabi sedo tahun 10 Hijriah, berarti Kanjeng Nabi nemoni sasi Ramadan ping pinten Bu? Ping pinten? Tahun 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanjeng Nabi hanya menangi poso Ramadan 9 kali, Pak. Awake dhewe diparingi Gusti Allah menangi poso Ramadan selama hayat kita, selama hidup kita. Mula gunakno Ramadan iki satu untuk metekum mengkaji kitab suci ni Gusti Allah sing mandhap bulan Ramadan, ngamal ke kitab suci ni Gusti Allah, nindak ke dawuhe Gusti, sekaligus nindak ke rukun Islam nomor 4 poso sasiro. Kanthi poso sasi Ramadan insya Allah sahadat wis ditindak ke, sholat wis ditindak ke, poso wis ditindak ke, Islam rukune 5 nindak ke telumpun juara. Lah zakat piye? Zakat ki nek duwe. Nek ra duwe malah diparingi. Lah haji piye? Haji ki nek duwe. Nek kowe duwe ora ndamu gak haji malah justru kon milih. Omah duwe, mobil duwe, sawah duwe, kebon duwe, tabungan duwe, deposito duwe, mas-masan duwe tok pamer-pamerke. Ora ndang budal haji, ora ndang budal umroh, Pak ngendikane Kanjeng Nabi pilihan. Sesuk kowe ora bakal kusnul khotimah, kowe pilih matimu dijabut nganggo tang apa nganggo catut. Ngendikane Kanjeng Nabi nek kowe diparingi rezeki akeh kok randang kaji, randang umroh, fal yamut insaan yahudian au nasronian, sesuk matimu pilih dijabut nganggo tang apa pilih nganggo catut. Insyaallah rukun Islam 5 telu wis ditindakke kula panjenengan sami mugi-mugi pinaringan barokahe wulan Rajab. Barokai wulan Saban lan dipun wilujengaken wulan Ramadan. Lulus ujian telung sasi Syawal merono waqfir lana dzunubana, merdeka lahir batin sehat wal afiat sluman slumun selamat. Allahumma barik lana fi Rajab. Lana dunubana, mugi Allah amberkahi kita ing dalam wulan Rajab lan Saban paring wilujeng dalam tansah berkah.
husnul khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa sallimna Ramadana wa afir lana dhunubana ya Allah. Kita nyuwun wonten donya kesaenan lan akhirat lana fi Rajab wa Sa'bana wa sallimna Ramadana wa ghfir lana dhunubana ya ning segara boten kiat kawula nyangga. Amin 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 amin. Amin ya Rabbal Alamin. Maulaya salli wa sallim ta iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimin huwal abidulladhi turja safa li kulli ahli minal ahwali mu dakhimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
Katen ibu bapak lan poros dedes-dedes sakit kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten wa akhiru dakwahumanil hamdulillahi rabbil alamin wa wal hadi ila sawais sabil wa wal hadi ila siratal mustaqim billahi sabilil haq wallahu al muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.